wilujeng dalu genduk Vina. Injih, wilujeng dalu Om Cek. Piye kabare Cahayu? Alhamdulillah seger waras sehat. Pokoknya sing penting ki sehat. Injih. Ora duwe apa-apa sing penting lek awake sehat iki bangga iso mangan warem wae kluwen no. Sing penting iki kena ge mangan none mbah siti pangan apa iki. Heeh. Iki eneng acara apa kok rame-rame temen iki sampe Om ditelepon mang ditekane Pak Supadi teko kene mau. Heeh. Acarane niki to. Heeh. Yo naten jenengan. Aku ki lek diketok neh kok piye kok. Lah pripun? Ya aja aku to. Lho sanes jenengan to. Aku ki wedi lek disunat. Lah kok wedi napa? Engko entek. Heeh. Heeh. Nggih, wilujeng dalu dumateng tuan rumah bobot jadi dalah Ibu Yati sakeluarga. Nggih, mbok menawi ngersakaken tetembangan mangke saged tindak wonten pepanggungan. Ayo no, saiki diulan-ulani katresnan jati. Ayo Mas Dumer, waktunya bekerja. Aja ngantuk-ngantuk lo ya. Ora no, iki saking kagian tanggapan, dadi ne yo ngono kuwi. Heeh. Atuh yo Mas Dumer. Sampun. Sik gledah-gledah apa neh kuwi? Heeh, sik dibiakno ben. Ayo. Ayo adik-adik yang pengen goyang. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengahing wengi hati kang nandang asmara Joko paringa musada rembulan ing wangi saya nambai kekesing ati papu jan ati nangenti joko manis kanta antri-antri aja lunga-lunga. Oke, sebentar Mbak Esti.
janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengah wengi pemujan nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi saya nambah kakesing ati pemujan etino ngerti yo wong manis kanta ati-ati rukun muda ayo lo Mas Rian goyang say nggih katresnan sejati no. Mugi-mugi dados to jambi ing saya. Nggih. Sing buri ketoki kok ruwepot ya nek tak sawang kok kene. Rono rene peh. Dulur kabeh kadang taruna nglumpuk no. Mbak Estin mek guyu kan mang. Rono rene sesuk sambete derek wesele lurah pingking sampun siap pripun Bapak Supadi nggih wonten kapelu nggih selamatan riyen nggih